Kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, kok kowe nganggo gaya beda mak bengi iki. Nggih, Pak Cik. Iki kersane Pak Tentara. Iki pusaka wayange Pak Agus, Pak Tentara. Mas yo dulu mungkin ditokke ra kitang. Dinggo limbukan canikan kok kewenang ngetokke pusaka. Senajan kowe kerdus ning tanggep pusaka nggih. Wayang kuwi nyocoke kaya bengi iki hari wayang nasional. Manganmu saka wayang, kowe ndek bojo ya saka wayang. Kowe mulane kudu diregani. Mula wayang iki senajan to sifate cangik limbuk, ning sangat limbuk saiki dadi wayang tokoh. Nek ora ning sewirane cangik limbuk ya malah ngantuk. Iya. Ning ya gumunku iki mripat kok semono ambane.
Blalak-blalak. Iki ceritane Pak Tentara jare penyanyi kafe. Tembang iku ya asli apa ora? Asli mah iki. Putuku ning. Ampun, Pak De. Ya ampun. Nggih. Jarikmu ya apik iya. Iki mah tatane. Pun kesane mawon niku mawon. Niki pun Pak Agus Tentara muga-muga berkahi numusi hari wayang nasional utawa hari wayang dunia niki. Amin. Bisa berkah saka keparingipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi bengi iki ya marga wayang awan mau critani referensi para seniman anggone gawe sertifikat kaya aku sing asta kendang Mas Mia, Pak Ratno, Pak Semi, wis itu sertifikat nduk sing jadi gadekke ning Ngebang. Luar negeri. Kapan aja. Sing gulung ku Pak Sriono sing didaftarke sing keri. Sertifikasi seniman. Lebu Mas Mujiono ya itu urung kuwi. Oh, jare sesuk didaftarke. Nggih, matur sembah nuwun. Bengi iki pokoke karo babar wisani bisa nyucukake panggunge. Ya kuwi karo mrengeti hari wayang nasional penduk. Muga-muga wayang tetap lestari. Tetap ngrembaka. Mligine bisa nglipur para warga masyarakat Klaten. Mligine umume saindenging Nusantara. Kayata iki panjenengane Bapak Sukardi, duh wong tuaku dhewe kepareng rawuh berkahi. Ya. Pak Sukardi saka Ngalas, kuwi patut diku tepa palupi, Nduk. Mergo niki ambake ora mung sesasi pisan, nek liyane sesasi pisan, nek Pak Kardi seminggu pisan ngadani wayangan apa ora luar biasa. Matur sembah nuwun Pak Sukardi, semono berbote